Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ma ba'du. Qala al-musannif wa sara rahimahumullah wa nafa'ana bil mawidda'irin wa amin. Faslnya ada faslun fi istimali alati siwak in dalam gunakno alat siwak. Waya utawi istimalu alati siwak iku min sunanil wudu sambil sunai wudu. Nek ape wudu siwakan sik. Oh, ape na jedeng mosok nggo siwak terus. Siwak iku maknane kan siwakan iku apa? Nggosok untumu karo ilat dengan perkara sing kasar iku jenenge siwak ya. Ya enggak harus nganggo kayu-kayu sing nek didol-dol sing iku sembarang kena ya. Umpama sarungmu ya kena penting kasar ya. Nek gak ono lali gak nggo siwak ya pucuke sarung. Utawa ya penjalin iku. Penjalin apa pring tutuki ya. Tutuki kanggo sensasi. Apa? Siwake teko pring. Pring ditutuki lho. Siwak kok pring gak apa-apa. Nek afdole nggo sing didol-dol itu Arab jenenge kayu arok. Kayu arok. Sing afdol, sing utama. Tapi semua perkara sing kasar bisa. Berarti ku nek sikatan ya niatono siwak oleh ganjaran. Dadekno gampang husnul khotimah barang siwak ya. Dadekno kok nek ruhe metu gampang gak spiro lara. Siwak iki meneng-meneng go siwak. Sikat tadi kok sikatan nang jeding niatono siwakan. Nek gak kowe niati ya gak oleh ganjaran ya. Diniati nderekno Rasulullah. Nah jeding gawa siwak terutama nek salat subuh aja sampai gak sikatan. Iku ndadekno kadang ndadekno ridho ya Allah ya. Gampang ridho ya Allah. Di siwak itu termasuk wis mayake. Engko nek tuwa gak bungkuk, ngerti bungkuk ta gak? Kadang nek wong dhuwur-dhuwur ngene iki bahaya nek tuwa nekuk bungkuk ya. Nek ahli siwakan gak bungkuk ya. Nek ahli siwakan meneh apa engko ndadekno apa? Apa mau dadekno nek matine gampang, halus gak spiro lara. Subhanallah Muhammad. Adik ganjarane tumpuk-tumpuk ya. Salat 2 rakaat dengan siwak iku luwih utama timbang 70 rakaat tanpa siwak ya. Rakaatani bisiwak khairun wa afdal min sab'ina rakaatan bila siwakin. Disiwakan 2 rakaat tok luwih akeh ganjarane timbang kowe salat 70 rakaat. Dan disenangi Allah, gampang oleh ridha ya Allah. Rakaatani bisiwak khairun wa afdal min sab'ina rakaatan bi ghairi siwak. Sikatan wis sikatan diniati siwakan dari Rasulullah. Sebenarnya kan kasar ya. Wa yutlaqu diucapna siwak apa siwak aidan kelawan maneh alama ing atase barang yustaku kang digawe siwakan apa bi kelawan ma min aroken saking kayu arok wanah wis barna arok sing ditol-tol lho sing gawe bendina lho ya iku waneh kayu arok Gusti Allah kan Islam luar biasa. Idumu gak percaya demeken pisan tok elok buasine masih bar sikatan nggo odol nggo bersih terus demek ini dimulak buasin ya. Tapi siwak itu aneh nggone 10 dina gak basin siwak ya. Iya ta gak?
Iya. Siwak iku apa? Kowe nggo 10 dina gak basin. Aneh ta gak? Dipilih karo Rasulullah, pilihannya Allah. Jadi luar biasa siwak ya. Kayu arak lah ya arok. Nek penjalan ya basin ya. Bar kowe nggo 3 dina ampun lak wangi. Iya, diwangi. Luar biasa iku. Wasiwaku utawi siwak mustahabun niku disunahno. Fi kulli halin ing dalem sakabehane tingkat 24 jam non stop. Jam piro wae kowe siwakan oleh ganjaran ndadekno ridhoe Allah ya. Wala yukrahu lan ora dimakrono apa siwak. Tanjian kelawan makro tanzih, makro tanzih. Ono makro tahrim, makro tapi dosa ono, iko ngono ya. Ono makro tanzih ya makro biasa lho, dilakoni ka oleh ganjaran ditinggalno oleh ganjaran jadi makro tanzih. Sing tak ngono jenenge makro tanzih ya. Ila ba'da zawal awing sabise lingsire srengenge li saim kedung kang poso. Nek wong poso mulai dhuwur wis makro siwakan. Mergo semakin basin wong poso cangkeme iku ndadekno gampang oleh ridhoe Allah. Nek diilangi lak ilang basine ya. Karena basin sebab efek sangka ibadah Allah seneng ya kalau disiwaki, makro disiwaki. Fardhon kelawan poso fardu aw naflan utawa poso sunat. Wa tazulan ilang al-karwa apa kemakruan bi hurufi syamsi kelawan surupe srengenge nek wis maghrib makrone siwak ilangan. Waqtar lan mili Nawawi Nawawi adamal karwati ing ora anane makro mutlakon kelawan mutlak. Wa huwa utawi siwak ai siwaku tegese siwak fi salasati mawadi'a ing dalem telu pira-pira panggonan asyaddu iku luwe banget apane istihbaban disunahnoe disiwak 24 jam ana kesunahan oleh ganjaran tanpa batas. Luar biasa siwak itu. Dadekno ridhoe Allah ya. Gampangno nikmati gak terlalu angel. Gampangno ridhoe Allah. Tapi ana 3 perkara sing kesunahane ngluwi liyane. Min ghairiya saking liyane salasa. Ahadua utawi salah sejenis salasa. Inda iku inda taghayyuril fami ing dalem nalikane dadi robahe cangkem. Nek cangkemmu basin kesunane siwak luweh-luweh. Kok iso basin cangkeme min azmin saking meneng suwe. Wong nek gak ngomong meneng mesti basin cangkeme. Kila didhawuhna wa utawi azmen iku sukutun iku meneng tawilun kang suwe kang dawa. Wa kila didhawuhna utawi azmen iku tarkul akli ninggal mangan. Wong nek gak mangan tambah sin cangkeme. Lah kok iso? Sebabe ususmu iku kan dawa, terakhir kan tahi ya. Tadi nek mangan ususmu buntu. Kebunton sego. Jadi taine ambune gak tok cangkem ngono ya. Malah nek wong poso mesti basin cangkeme. Mergo basine taine munggah ambune. Lah waktu itu sunah apa? Sunah siwakan. Cuma nek poso makro mergo basin karena puasae ya, karena gak mangan nih. Wa inna ma qala pesne dawuh sapa musannif wa ghairi ing dawuh lafal ghairi wa ghairi lan liyane azmin liya semala supaya mengku apa qaulul musannif
Imangku mencakup ya semalam mencakup. Taghayyurul fami ing dadi rubahe cangkem bi ghairi azmin kelawan liyane azmin. Ka akli dzirihil. Kaya mangan perkara kang duweni ambu utawa gondo karihen kang digedhingi. Parmangan pete ambune gawe nak sunah siwakan. Sunah tenanan gak sunah biasa ya. Min saumin saking bawang putih wabasolin bawang merah parmangan bawang putih bawang merah mentah dipangan ya bawang putih mentah dipangan ambune upaya nek cangkeme ana kesunahan sing luar biasa siwakan wa ghairi ma liyane saumin basal cara kene ya pete ya ambune nek brambang bawang putih kan cek lumayan utawa ya rokok ambune kan nemen ya. Wah berarti rokokan ae ben ora ganjar. Kan nek rokokan otomatis iso siwakan. Siwakane ganjaran di atas biasa nih rokokan ya ngono. Ojo rokokan ya. Ya rokokan iku gak haram cara kitab ya. Tapi ulama-ulama tasawuf gak seneng rokokan iki. Di antarane guru kita Mbah Mun gak seneng. Saya Mbah Mun dawuh ngene sering dawuh ngene. Kowe salat sunah lakoni kabeh, tapi cek rokok. Cara aku ya mendingan gak usah rokok, gak usah salat sunah. Gak imbang salat sunahmu dilebur rokok iki gak imbang. Jadi Mbah Mun dawuh ngene, gak ono wali rokokan gak ono. Wali kok rokokan. Kok biasanya ono, tapi ono kadang-kadang wali rokokan. Tapi gak disedot biasanya. Aku sering ngono. Ngono tok ya di gua, gak dilebetnya kan. Lho kalau enggak rokok iku diuyui iblis bakul zaman biyen. Berarti nek rokok nyedot manuke iblis. Jadi rokok iku lagi bermesra-mesraan dengan setan. Ada mesra-mesrane ngemut manuke setan. Diuyui melbunan dodohe. Subhanallah Allah saya iku. Nek wali-wali kitab wali tenan rokok. Wah ngeri nih wali. Ono sing ngene barang. Rokok ya gak apa-apa, tapi 40 hari sebelum mati sudah berhenti. Maka engko ndadekno suul khotimah ya. Ono sing wali dawuh ngono. Lah sapa sing urip 40 diremati ini kan gak rematimu ya. Gimana ya mulai saiki mandek kok ya. Subhanallah. Wa inna maqala inti mau ya. Wasani tagapi deku indal qiyamin nalikane jumeneng. Ayat istiqozi tegese ngelelir minan naumi sae turu. Bar turu sunah siwakan. Mergo turu ku meneng suwe, kok mosok turu ngomel ya. Meneng akhir cakme basin. Was terutama nek salat subuh apike gak siwakan tok sikatan dia bersih ngarep nang pangeran. Wasali sudah kaping 3 iku indal qiyamin nalikane jumeneng ila sholati maring salat. Bahkan nek salat kok ana kono siwakan ganjarane tikel sampai 70 ya. Ana hadis dawuh Kanjeng Nabi salatun bisiwak apa khairun wa afdal rakaataini bisiwak rakaatani bisiwak khairun wa afdal min sab'ina rakaatan bi ghairi siwak ya siwakan 2 rakaat salatmu dengan siwak luwih apik timbang 70 rakaat tanpa siwak ya. Ojo kecerdasan malah elek. Oh nang ngono gak jamaah aku. Jamaah malah 17 lek siwak oleh 70. Siwak. Goblok iku. Kan jelas jamaah kajarane 17 kali lipat ya. Nek siwak
35 kan 2 rakaat ngalano 70 ya. Berarti sak rakaate 35. Berarti salat siwak itu 35 kali. Nek jamaah 27 berarti gak usah jamaah siwak tok ae ya. Ya oke nek jarene ulama senajan siwak iku tikle 70 tapi jamaah mok 17 iku nilaine 17 jekun siji tok iku dibanding 70 ngalano 70 mau ngono ya. Wis ojo di politiki wis gak usah jamaah wis siwakan tok ae. Wasa dimau nafar dan kelawan fardu wa naf'au nafal utawa sunat. Wa ta'akkadu dadi kuku apa siwak aidon sunah muakkad sunah sing dasar gedhe tenan ganjare jenis sunah muakkad jenis ya ta'akkadu apa siwak aidon kelawan maneh fi ghairi salah sati ing dalem liyane telu al mazkurat kang disebut mimma saking barang wa kang utawi ma iku mazkurun disebut fil mutawwalati ing dalem pira-pira kitab kang didawakno. Kitab gede-gede. Contone apa sing muakkad tenanan ka qiraatil Quran kaya maca Quran. Ini pas maca Quran siwakan. Wa isfiraril asnani lan kuning-kuninge untu. Wa yusadu disudata ayan ya apa yen to niat wong bisiwak kelawan siwak asuna ing sunah ing nderekno tindak lampahe nabi asuna iki. Niat siwakan iki ing nderekno Rasulullah. Nek gak niat balik ganjaran tapi nek ya siwakan gak niat balik ganjaran. Pokoke sunah kan iki sunah Rasulullah. Wa ayastakalan ento siwakan sapa wong biyamini kelawan tangan-tangane wong. Waya bedaa lan yanto ngawiti wong ataf ataf mangarab ya bedaa ngawiti wong bil janibi kelawan arah al aimane kang tengen min fami saing cangkeme wong cangkep tengen se untune se wa ayyumir lan yanto nglakokno wong ing siwak ala sakfi halaki ing atase dhuwur. Sakfun asline payon oleh asyikaf payon ya kok payon. Sakof payon. Asyikaf paling payon ya. Mergo disebut asyikaf cilik wis keramat. Cilik ditakoki wong ta apa istimewa apa ya malah mabur wis nabrak atap jebol cek bayi ya. Akhir disebut segaf itu apa? Loteng payon ya lho iki jenenge segaf iku. Mabrak cilik bayi mabur nabrak apa? Nabrak genteng disebut segaf. Sampai anak putune disebut asegaf ya cilik keramat. Mabur nabrak apa? Nabrak genteng ya. Al genteng asline. Woi pada wong ben yo. Wis apa kowe? Nabrak sego. Keramat nabrak sego sak piring tak kabeh. Allahumma sholli ala Muhammad. Sakfun, sakap apa? Payon ya. Atap ya. Ala sakfi khalaqi ngatasé payon sak payon. Cedak, cari cedak iki lho ya. Cedak cara kene cedak. Ala sakfi halake katase cedake tenggorokane wong. Cedak. Nanti cedak ya mulai dicedaki, jabahe kan dicedaki ya. Nggih apa kurma dileletno dari kene ya. Kurma dilebono kan lho. Jenenge cedaki, kuwi cedak jenenge. Kan payon ya, payon cangkem ya, sakpun payone cangkem. Maksudnya apa cedak. Imroran dene siwake dhuwur barang nyiwake dhuwurna. Siwake kabeh.
cangkem untu terus dhuwur kene. Yen sakfi. Sunah nek ngono iku. Imroron kelawan nglakokno latifan kang alus. Wala karosi. Karosi ku jamake kursiyun. Kursi ngene nggon longgo. Adros untu. Untu segede lho kanggo nyokot iki. Cara kene untu bam ya. Lan ing atase karosi apa gusi, ngerti gusi ta gusi. Ya, gusi ya itu. Macam nggon longgone untu bam, masa untu nggon longgo. Kursine untu bam maksud apa? Gusi ya. Ing atase pira-pira gusine pira-pira untu bame wong. Ka untune tok ya. Gusine disiwaki. Wala karosi adrosi kate pira-pira gusine untu bame wong. Untu kanggo nyokot jenenge untu bam.